Nggih. Kublak kuntak ngoten nggih. Oh, tak kudang. Oh, terus sambil kemangi. Belum tak. Seragenan nggih. Seragenan no. Seragen kublak kuntak, ndendang. Oi, ngoten ya. Iya, iya. Seragenan biasane ngono kuwi. Ndendang seragenan, iya ta. Gaya seragenan mawon nggih. Heeh. Iya, iya. Ngendamu kapan ngomong ae ora. Kepastian. Kepastian. Yo. Yo. Sik ta. Anu wis gamelane niki lho ditabuh. Kula kublak kuntak, dendang. Oi kali ning nang lah niki bonang gender. Demung ngeten ditabuh. Kok malah kaya arep ngurak pitik wae. Eka. Aduh. Madangkarake luar biasa lho, mbok paido terus lho. Sing jelas piye? Ditabuh piye? Kublak kuntak, dendang. Terus gamelan niku tabuh bareng. Oh, tabuh bareng ya. Nggih. Oke, sing cetha Kak. Ayo. Ya, Yo. Nggih. Ji, ro, lu. Yo. Mas, aja dolanan gamelan ya, engko seneni Pak Munadi ya. Ya jalukku ke piye to, Kak? Kok bingung le madangkara Pak. Sing nganggo notasi ngene lho. Menempat luci piro lu. Nah, kuwi lho. Ya. 6 loro 10 11. Ora nek 10 11. Lah iki gamelane ki prayoga kok. Ora teko pitok, teko tulo. Kublak kuntak ditabuh ya gak bareng sreng ngene pating. Aduh gak penak yo. Maksudnya urut ngeten lho. Urut saka bonang. Lah bonang ditabuh dhewe-dhewe ngeten lho. Oh, iya. Terus bareng kan mboten penak to. Terus saron demung nganti tekan kenok kembung. Bonang terus saron demung terus mengke gong ngeten lho. Oke, siap. Wis mudeng aku. Dhewe-dhewe nek bareng ngeten iki lak mboten penak to Ora demone. penak ngono kuwi. Aduh. Yo. Yuk. Ngeten ya aba-abane ibu mau ya. Yo. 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 Wah ngono kan ya wis parem to. Ngono to. Ya kan iku mau wis cocok karo pangangen-angenanmu. Kok kene kok nggone bonang, blablas nang nggone peking, nang nggone saron, nang nggone demung keri dhewe gong. Kan ya wis bener. Tapi ki karo lho Mas, saka bonang ki tabuh dhewe-dhewe tapi ki breng ngono lho. Oh, tabuh bareng. Breng terus enggake yo, ngeten Oh, ketok ya. kaya seragenan ki lho. Ngono Paling lho. njaluk kode 1 2 3 ngono kudune. Nggih. Ya, ngono, lekas. Ngeten nggih Pak Yoyo. Oke, siap. Nah, yang ngene iki sing tak karepe. Lah ngene iki lho. Sing tak karepe ngene iki. Gamelane Pak Yoyo sesuk didol ae ganti akapela. Ngono apik malah e. Iki Ya aja mutung ngono kuwi ora. Lah sing apik to, nek notasine ngono lho. Oh iya. Aduh tak suwai raiku malah. Ah. Ya wis aja mesak-mesakne iki mesake. Mesake wis kok cilik iso. ya Kok nek aku diploso nangis malah udo lho. Ah. Kok nangis malah udah. Ya saiki dadi